Ibu-ibu. Tenane. Endi? Arek ketok aku. Ibu-ibu. Lah bapak barak ning endi? Bapak ini rada kene ndak Budi karo bojone Sisri ning kene. Nang mburi. Ning kene wae ya. Kuwi kok lenang-lenang ning kono. Ya, awake dhewe ning kono. Bosan. Lah among tamune ning dalan kok. Among tamune ning kono kok sik bareng-bareng. Wis mbok kunci. Wis.